Ijazah. Ijazahmu kuwi asli, tapi kok nasibmu koyok barang aspal. Saben tahun ribuan arek lulus sekolah nggawa kertas sing jarene kuwi masa depan. Akeh sing cek percaya rek bahwa ijazah kuwi kunci pintu surga ekonomi. Rumuse kuno. Sekolah dhuwur, tertib, manut, ora kaken polah. Mengko kehidupan bakal mulya dhewe. Tapi kenyataane ijazahmu kuwi mung dadi tiket antrian. Bukan jaminan lek kowe bakal lungguh ndek kursi VIP. Tapi antriane duduk nomor. Sing iso mlebu tetep sing kenal karo satpame. Tapi aku yo tau lho rek dadi budak administratif. Lambene disetrika rapi, nilai yo apik, lambene dijahit bene manut. Tapi nyatane hidupku yo panggah rentan karo korban struktural. Sedikit salah kepleset. Orang duwe bargaining power. Izin. Gitu aja. Masih banyak arek-arek sing percaya lek ijazah kuwi jimat sosial. Padahal kenyataannya ngene rek. Ijazahmu kuwi cuma simbol jadi alat legitimasi bahwa awakmu tahu sekolah. Ijazahmu kuwi nggak iso jadi tameng ketika awakmu dadi tumbal struktural. Podo kaya aku. Jos, sebenere aku ora anti sekolah. Aku cuma anti karo pemujaan kertas. Lek ndek teori sosial, kuwi jenenge kultur kapital. Tapi inget rek, kapital kuwi laku dadi duit lek pasare waras. Lek ndek kene, ijazah kuwi luwih ribet ketimbang skripsine. Ana uwong sing sibuk dadi detektif ijazah. Fone asli apa ora? Kertase anyar apa lawas? Sampai lali substansine apa? Ya kuwi jenenge Mas Roy Suryo dan kawan-kawan sing hobine bedah font ijazah pejabat. Mbah kuwi bener apa ora? Tapi bagiku sih kuwi nyinyir. Menurutmu ya apa? Izin. Mbok ya wis to rek. Ijazah asli utawa aspal kuwi cuma dadi debat kusir sing gak mari-mari nganti saiki. Sebenarnya masalahnya duduk kertas, tapi ndek nasibe karo uang sing dinyinyiri, ya karo uang sing nyinyir. Ya sampean ngerti dhewe to nasibe piye? Aku gak perlu ngomong lah. Senajan ijazahe Pak Jokowi utawa Mas Gibran kuwi dadi bahan omongan saben dina, faktane mereka Pak Jokowi karo Mas Gibran wis dadi saka guru ndek negarane awake dhewe. Lah kae ijazah sing asli 100%, holograme ya kinclong, tanda tangane ya teles. Kok malah dadi tukang nyinyir wae ndek media? Wis ya, cukup mbahas iki, selingan ae. Rungokno rek, rungokno. Tenanan, rungokno, serius iki. Ndek negara iki sing koneksi kuwi kliwat sakti ketimbang kognisi. Ijazahmu kuwi bakalan kalah telak karo siji, jalur iki keponakanku. Loro, iki jalur tim suksesku. Ketelu, jalur wani pira. Nah, sing kepapat iki luwih sakral rek. Aku gak wani ngomong. Tak bisiki lirih ya. Ojo kakean takon, iki titipan. Lah, kon titipane sapa? Lah, aku tim suksesnya sapa ya? Lah, awakmu wani pira? Dan akhirnya wong pinter cuma kongkon nunggu giliran. Tapi nyatane gilirane kuwi gak tau teko. Kongkon ngantri wae. Ya aku karo awakmu kudu sadar diri rek. Lek awake dhewe gak kenal karo satpame, lek awake dhewe gak kenal karo pamane, lek awake dhewe gak duwe keluarga ndek kono. Sing luwih sakral maneh, awake dhewe wong kere, wong miskin. Ya ayo gawe dalan ndek kene. Gitu. Kalau ijazah mung dadi bahan debat asli-aslian, mending ijazahku kuwi tak nggih bungkus kacang. Jelas barokahe, jelas gunane. Iya toh?
Izin ya rek, lek ijazah kuwi iso dadi pupuk, kebunku iki wis tak jadikan hutan Amazon. Loh, nyapa Mas kok dijadikan hutan Amazon? Sebab di negarane awake dhewe iki wis akeh hutan sing alih fungsi jadi hutan sawit. Stop rek, iki intermezzo ae. Dhewe bahas liyane. Oke? Penyakit sing paling kronis ndek kene kuwi duduk sing kekurangan gizi, tetapi kakean wong pinter sing manut. Di sekolah diajari kritis, tapi di dunia kerja dikon dadi robot administratif. Kuwi istilah akademise obedience without conscience. Manut tanpa nalar. Pokoke angger bapak seneng, angger bos ngguyu, kowe lali carane dadi menungso. Dikongkon gawe laporan tanda kutip budal, dikongkon motong anggaran sendika dawuh. Akhire awakmu duduk dadi ahli profesi, tapi dadi ahli jilat menjilat. Ya dilat-dilatan. Terus CV-mu kuwi, portofoliomu isine ngene. Pengalaman kerja 5 tahun ngempet nesu, 3 tahun guyu palsu. Ya pengen iki ya guyu palsu iki. Menurut keyakinan saya, uang sing kebanyakan manut kuwi gampang dadi alat, gampang dadi tumbal, gampang disalahno lek sisteme kuwi mau ambruk, lan salah-salah liyane. Temae kita abot, gak kuat utekku. Wis balik di kebun ae ngomong liyane. Dan ya. Nah, wis balik di kebun maneh iki. Dhewe ngobrolin masalah kebun. Wingi aku cerita tentang tanduran miring. Nah, saiki deloken suket-suket di sela-selane kebunku iki. Tak bilangin ya, suket kuwi tukule nggak mung di tanah sing subur. Di tanah keringnya lho iso tukul. Beda karo naga kuwi iki. Lek gak diopeni, gak iso tukul. Tapi lek suket, gak dipupuk, gak dirawat, panggahe iso tukul. Padahal bendino dijebol, dibabat, bahkan dipateni disemprot karo pestisida. Tapi ya panggah tukul. Kenapa? Sebab suket nggak butuh SK buat dia tumbuh menghijau. Loh, kok SK Mas? Jarene sampean ngobrolin kebun. Ya wis iki di kebun toh. Nah, suket iki kan ya enek di kebun. Wis ngono lah pokoknya. Lagi-lagi izin, menurut keyakinan saya, ijazahmu kuwi koyok sertifikat tanduran hias. Seng cuma pantas dipajang dek pot. Lek gak disirami karo majikanmu, kowe bakal mati garing. Lanjut. Internet iki jadi lahane suket liar. Wong-wong sing wis pegel dadi budak administratif kuwi, ndek kene dhek milih gawe dalan dhewe. Pilihane ya mung siji. Kowe milih dadi tanduran anggrek sing bendina kuwi mau kudu disirami karo janji-janjine majikanmu, utawa dadi suket sing gampang tukul ndek endi tempate tanpa izin birokrasi. Dong ora? Kembang anggrek kuwi dijupuk fotone dipamerno ndek Instagram. Lek suket iki dijebol saiki, besok tukul maneh tambah akeh. Awakmu pilih endi? Wong-wong ngomong, Mas, sampean sekolah dhuwur-dhuwur kok cuma dadi petani? Apa gak isin to karo togamu? Tak jawab alon rek. Tak jawab lirih, nggawe bahasa sing alus, cek gak tersinggung. Aku luwih gak trimo lek jiwaku tak serahno ndek sistem sing gak tau mikir piye carane bayar pupukku, piye carane nyekolahne anakku, piye carane bayar gincune bojoku. Aku luwih gak trimo ngono kuwi. Menurut keyakinan saya, pendidikan sejati kuwi bukan yang buat kita manut, tetapi yang membuat kita berani berpikir dan memilih. Jadi, nek awakmu saiki dicap mbalelo,
Mergo awakmu milih dalan sing ora umum iki, selamat rek, selamat. Berarti nalarmu isih waras. Berarti nyawamu kuwi isih asli. Wes ya, hidup kuwi bukan tentang koleksi tanda tangane pejabat di kertas. Tetapi hidup tentang tetap awet waras di tengah dunia sing saya edan iki. Ingat ya, terakhir iki. Sistem pengen kowe manut, nalar pengen kowe merdeka. Tapi sejarah cuma inget sopo sing paling wani. Wassalamualaikum warahmatullahi